Goreng apa, Dik? Goreng kopi. Oh, kopi. Kuwi mau to, Dik. Apa sing kok perbuat awet awal? Nah, iki mau kok wadahi tampah terus kok tapeni maksud tujuan sing iki mau ora ana manfaate kin ilang. Iki zaman yo ngono, Dik. Nah. Jadi zaman saiki kan wis tuwa. Nah. Jadi tampah ikimu diibaratke bumi. Nah. Terus isine tampah ikimu yo isine bumi. Nek ning gone Quran wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsi minal anwali wal anfusi was samarat wabasyiri sabirin. Nah, alladzina idza asabatu musibatun qalu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuwi nek ning gone Arabe. Nah, nek ning gone Jawane Data Sawala. Nah. Jadi bumi dikai goncang terus dikai kejadian kegagalan panen terus dikai musibah sing awake dhewe ora dikai kabar. Nah, kuwi mu tujuane nggur rong perkara. Siji, ngelekke kaum pertapan. Ben ora larut ning gone kenikmatane arikala hubungan karo Gusti Allah. Lah ping pindune ngelekke ning gone kawulane Allah sing do edan donya, do edan jabatan. Nah, kan kuweden, Dik. Iki mau nek mati wis duwe jabatan. Terus naang iki mau rezekine karut. Nah, lek getune iki mu kelewatan. Sehingga ya sing kok garap iki mu ya proses. Pada akhir wong iki mau ya ning ndi? Ya ning neraka iki mau. Wis nggone panas. Ijih diulak-alik. Nah, krana iki mu proses, Dik.